Jedul-jedul kok sing disyuting kae. Pas jalan medun kan Ngopi karo pacitane apa iki? jalan medun iki enek sing gluduk-gluduk. Pacitane roti tawar isi pisang. Pisang meses. Roti tawar ning ora entuk ditawar. Pisang meses keju. Keju kemeng jimpe. Iki bentuke kaya dadar gulung ning ya. Roti tawar isi pisang pisang remek. Ayasnya longgar. Longkar. Gulkar. Lur, wedangan. Pacitane roti gulung. Gulkar. Ayas sing jenenge gulung bakar. Gulung bakar. Ora gulung-gulung.